firman iki cek terbukti sih dilakoni sih wis kelakon baru cerita no ngoten lho maksudnya. Jadi nek sampean critakno dhisik sampean dhisiki kersane pangeran ngoten lho. Akhirnya Gusti Allah ya wis sakarepmu wis penyanamu ngono ya wis sakarepmu tutno critamu dhewe. Berarti apa gawe cerita dhewe ngoten lho. Belajar dadi dalang. Oh niki yo. Nah, terus akhirnya ini kalau Pak kan ngeten jenengan cek semerep awake dhewe iki leluhur lho. Jenengan paham leluhur jenengan sinten? Selama niki kalau tak tanggal sih, Mbah, jenengan sempat leluhur jenengan sinten, Mbah Din? Leluhur paham mboten? Kula omong yahmune kan ndongakno leluhur jenengan iki paham mboten, Mbah? Leluhur bae dhewe. Paham mboten? Mboten. Burom. Selama niki pahame jenengan pripun? Mboten napa-napa. Mungkin kula jelasno kabeh. Kak kula kan matekai leluhure dhewe. Awake dhewe iso kaya ngene enek leluhure dhewe. Napa, Burom? Nggih, Mbak Buyut sak ndukur nggih. Batin ngantuk. Baik ke leluhure bae jenengan. Pak Jan jenengan paham leluhur? Baik betul sebenarnya. Pokoknya Mbak kula ngoten mawon. Pak Geman apa Pak Geman jenengan leluhur? Napa Pak? Sepuhe sing sampun sedo-sedo niku. Oh, lagi. Tapi kan pahamnya jenengan kan sesepuh jenengan tok toh. Pak Afandi. Jangan paham. Sami oleh tiang-tiang. Sami Pak Ripai. Sami Pak Mas Eko. Nggih, terus Mas Sugeng. Yen kula jelasno gak apa-apa masih salah. Jenengan cek ero cerita ngoten lho. Bapak jenengan, Mbak Yul. Mbak Bin. Bapak Ibu, Mbak N. Leluhur baik. Oh, Mbak Barin Pak Iji balaan. Ini Bapak Ibu Iya bener kabeh niku kabeh gak salah. Gak ada salah. Tapi maksudnya tenggene ilmu arifat iki leluhure jenengan iki kan ngeten lho, pertama kali sing medhuk teng donya niki sinten? Dereng ngeten Nabi Adam dereng diciptakno kok. Berarti jin riyen. Nggih ta. Jin iki pertama kali medhuk teng donya. Ngoten lho. Dateng donya berarti setiap hari berbuat kemaksiatan, pokoke bejat-bejat tok ngoten niku lho Pak. Wes pokoke rusak pokoke donya iki dadi gak karu-karuan. Nah niki wau akhirnya malaikat kan gak kuat. Lah kok koyo ngene gak karu-karuan donya iki percuma di napa diciptakno. Lah akhirnya Gusti Allah terus cerita ate nyiptakno jenenge menungso sing pertama kali pertama kali diciptakno berarti dijenengno Adam. Ngoten lho. Terus ngeten. Gusti lan kene jenengan paringi anapa menungso malih napa mboten palak nemen niki nggih. Lah wong wingi Azazil niki kabeh jin-jin kabeh dikelabi ku kabeh dijak berbuat bejat gak karu-karuan. Lah niki kan menungso kok didukne ning bumi maneh napa mboten malah luweh nemen. Nah niki anune napa Qur'ane. Tenggene surat Al-A'raf ayat 20. Bismillahirrahmanirrahim. Fawaswasa lahuma asyaitanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima
ayat 20. Niki jenengan mirengaken. Kemudian setan membisikkan pikiran jahat kepada mereka agar menampakkan aurat mereka yang selama ini tertutup. Setan berkata, Tuhanmu hanya melarang kamu berdua tidak menjadi malaikat atau tidak jadi orang yang kekal dalam surga. Niki kan cerita Nabi Adam. Kan Gusti Allah iki dikongkon kan gak oleh berdua-duaan tok. Kan goreng larang tok, awakmu gak oleh moro rono. Lah nek kono iku lho, iku kono ya nek keapiane ning pohon iku lho. Nah iku cicil malaikat atau malaikat ku perbuatan ngono. Ya iku nek kene karepe. Nah, ngono contoh. Nah iki bahas napa? Niki bahas ujuk-ujukan jin. Nggih. Akhirnya kena ujuane jin, Nabi Adam kali Ibu Hawa didukno kabeh ning bumi. Gitu. Dipisahno, dipethukno 3000 tahun. Piye Pak, sampean bayangno 3000 tahun sampean gak petuk bojo kaya apa Pak? Wis tuwek tunuk-tunuk kene ya dan ya. Wis lali rupane paling. Loh, seminggu bingung. Loh, Pak Ripai sayangnya Mbak Jul, Pak Ripai sedina. Iki Nabi Adam sampai Ibu Hawa gak dipethukne 3000 tahun, sampeyan bayangno Pak, 3000. Nah, niki lapo? Niki saking kuwate Nabi Adam kali Ibu Hawa kayak ujian iki lho Pak. Niate kan diniati ibadah lah. Terus niki kula critakno ngene lapo Mbak Lis hubungane. Akhire malaikat do gak trimo kami Gusti Allah, ya Allah Gusti, lah nek niki ken jenengan nyiptakno menungso teng donya napa mboten palak luweh nemen timbangan jin niki wae. Lah leluhure jenengan iki termasuk jin iki leluhure jenengan. Mbah Nabi Adam nggih leluhure jenengan. Selama ini kan ruwen jenengan bae dhewe, Mbah Buyut, Mbah Cangga, Mareng, udek-udek gantung siwur. Maksudnya leluhur pahaman kula ngeten. Pokok keluarga yang terdahulu yang menyangkut masih keluarga itu ahli leluhur. Nggih. Ngeten lho, pertama kali saya didono teng donya niki lambe Nabi Adam to. Lah Nabi Adam niki awal mulane kabeh didono Nabi Adam, terus duwe anak sampai anak putune, sampai awake dhewe. Iki gak putune ta awake dhewe. Lah terus leluhure berarti kan bae dhewe. Lah bae dhewe sapa? Mbah Nabi Adam. Sadurunge Nabi Adam enten jin. Wong jin iki dhisik ya gurune malah ikat sampean dongane kaya apa ya ora mempan. Lah terus piye Mbak carane? Di Fatihai jin. Wong di ayat kursi yo gak mempani, gak melayu. Iki sampean pemoyo nek jero iku ngene Pak. Ana ujuk-ujuk wis gak usah budal. Mbak Alis ngomong tok ora kena di contoh. Nek njaba ora ngono wong iki contoh. Langsung sampean meneng-meneng oh jare Mbak Alis ku sing diusir jin pon gawe ayat kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh.
dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Saman waca jarine Mbak Lis kita mengi awake dhewe dikongkon maca ayat kursi ping itu saman waca. Ternyata lah kok bendino Mbak Lis, aku bendino berjuang kok tetep bendino aku gak iso merangi hawa nafsuku dhewe. Setiap hari aku jek pangkling. Jadi terus jenengan Mbak Lis kok gak iso ngendhaleno saman tambahi ping 11. Ditambahi ping 11 ternyata jenengan dereng saged ngendhaleno. Ditambahi maneh ping 41 gak iso ngendhaleno. Ditambahi maneh sampai ping 100 nganti sel. Dikandani jeneng iki dongakno pengabesane di Fatihai. Padahal jangan paham toh nek zaman nek wong dituju wong ki apa dongakno wonge lah kok mangkel be wonge. Niku contoh wis 11. Nah niku jenengan cek paham lah. Terus ngeten kedap. Selama niki Ibu Hawa kok sampai mbek Nabi Adam kok sampai mlebu jin iki sampai tenggene awake dhewe benditen ngeten iki lho. Niku napa bendina soalé mangan niki jenenge napa wedhus niku. Tapi sampai senenge jin niku saged nglabui menungso teng jerone awake Nabi Adam iki diujuk-ujuki sing kadang kepegelen nek enek mikir titik ngeluh. Lah niku kan jin sange mlebune pinter to. Bu, kok kula ujug-ujugmu welu niki to napa? Sampai niku kan pikiran, Pak. Lah pikiran apa? Meneng-meneng bojone loro dipikir ya. Akhire ngeluh. Lah jin iki mlebune ning kono ngoten lho. Sampeyan iki cek paham. Didongakno. Kula kan dari awal ngomong, sampean aja sampai lali urip ndek donya kalih leluhure jenengan. Saeneke sampean iki lho gara-gara enek leluhure jenengan kan kula ngomong. Lah sampean leluhur sampean paham oh, aku iso urip ndek kene enek wong tuaku. Berarti sampean dongakno wong tua sampean tok. Lah dunia mboten semerep Mbak Lis. Ngantek kena lha kula pripun kula nyebut wis Pak sampean dongane leluhur kula ngantek wis tak penakno to. Lalu ternyata sampean kok gak enek sing ganti kok kula leluhur kula sinten to Bu sakjane ora enek sing teko. Lalu jenengan iki nggih para jin, para malaikat, para nabi, para wali niki leluhur nggih bae jenengan ngantek Mbah Buyut, Canggah, Wareng, udeg-udeg ganteng siwur. Apal Pak? Sampai 10. Sebenarnya gak buka buku. Itu jenengan sembarep gantung siwur, terus enek nganu bareng kok, gedebok bosok barang riwayat. Bosok. Yo enten Pak. Kula tulis kok anggo sampean aku sampean gak duwe tulisan ta ya. Yut bokosok. Jebor digawe jebor banyu. Sampeyan paling erwe mandek udeg-udeg gantung siwur, Canggah, Wareng, Bokosok. gedebok enek niku ngian kabeh. Engko kok gak buka iki Mang. Nggih, cerita sampean. Kok sampai ini bentuk itu 13 kok 13 atau 15 ngoten 12. Nah sampean mandeke wis udeg-udeg gantung siwur wis gak kenal nggih to Saiki nganu Mbak Lis.
nek dijamak ahli leluhur pun nyangkut ke semuanya. Nggih, tapi lebih baik, Pak. Lebih. Lah, sakjane mboten napa-napa jenengan sing penting sampean mesra leluhur jenengan ngoten lho. Lah nek sadurunge leluhurku wis pokoke aku gak ngerti wis leluhurku lah, tapi tetep gak ngerti lah ya sing sampean candhaki leluhur jenengan tapi leluhur sing ndi. Lah makanya ini kan nek jenengan pengen asli pengen jelas nang ati ya tetep ayem, tetep tenang sama sebut. Dadi leluhur kula para jin, para malaikat, para anu lah niki sing penting Fatihah iku dirampak di bawah, Pak. Gak usah napa cara wong pengajuan ki kuwabe donekno, tapi engko Fatihah terakhir di Fatihah. Ngoten. Dadi mboten kok satu-satu susun cara jin Al-Fatihah ora mari-mari sampean suwi Fatihah tok sampai isuk lah Fatihah tok. Lah kapan madhepe nang pangeran ora nek madhepe belas Fatihah tok. Terus kayak karmah kapan? Dijamak sedaya ahli luhur ngoten lho maksudipun. Nggih paham. Mboten napa-napa, Pak. Sing penting sampean paham sapa wae leluhure, ngoten lho. Lah sampean selama niki kan muni leluhur tok tapi gak ero sapa-sapa ni. Bedane niku tok, ngoten lho. Jin gak diakoni. Cek gak kakean, salah ngantuk. Ngoten ta, Pak? Karepe jenengan. Biasane jine kan Gak diakoni. Lah sampean makel kok. Iku bar Makane akhirnya sampean dikelabui dhewe, wong dimangkeli, jere-jerene wong benci niku jere benar-benar cinta. Lah wong dibenci ya justru dicintai kok. Wong jen dimusuhi. Jerene benci benar-benar cinta. Makanya sapa iku mang sing ngelokno wae iku mang suatu saat mesti wae ya seneng mbek awake dhewe. Gak usah bingung wong dimangkeli wong kok melok mangkel. Ngene lho Pak, sampean umpama ya, sampean nek masalah sak desa iki sampean ngomongno sampean nek kabeh wong sak desa. Sampean di masalah, Gusti Allah kan intine caper, gitu. Sampean iki masalah, berarti Gusti Allah nggih caper sampean. Ingin diperhatikan semua orang ngono lho. Lah kok bingung lah. Wong sak desa ngomongno aku kabeh iku karepe piye aku ngene. Berarti gak paham sampean. Carane Gusti Allah jenengan didadekno wong sing terkenal. Lah terkenal elek mbak. terkenal elek. Lah tapi dari cerita itu mah akhirnya wong penasaran di sing wong sing dige cerita iku lho. Ngono lho akhirnya. Arek ya ora tau reno-reno. Lah ya gak tau aneh-aneh. Akhirnya iki wong iki pro kontra akhirnya betul iki kok. Gitu. Carane Gusti Allah ngeramekno donya iku lho ngoten niku. Intine ngoten niku. Terus akhirnya penasaran di to wonge. Cara iki mah gak cerita apa wonge nganu ingin tahu. Gak ero sapa-sapane. Dadekno sampean wong sing terkenal ngono lho Gusti Allah iki dikenal. Contoh kayak kula ngoten lho Pak. Ngaji ku jarene sing aliran sesat. Akhirnya wong akhirnya penasaran. Aku tak melok ngaji, Mas yo gak melok tak aku nek jowo ae. Pengen terus alirane kaya apa kok jadi sesat iku. Penasaran akhirnya kok diwaca tetep Quran, gak katene wong kan bisa diwaca yo Quran. Oh ya nek kitabe. Lah niku mau napa? Ya dhek gak paham nek aku gak nyalano wong sing ngelokno, Gusti nek carane ngono kuwi mang dadekno wong iku mang akhire do penasaran. Ngoten lho. Intine sinten niku wae sing nyuarakno kula. Gusti kula ki ambek, gak usah bingung. Ya acara enek, bendina ki caper, intine Gusti niki. Ya Gusti sampean dhewe ya ngono to bendina ki acara intine. Berarti nek sampean paham ya gak enek apa-apa. Pun sampai samonten lah jenengan akhirnya paham setiap hari walah ternyata iki jin iku bendina kudu tak dongakno makane bendina angel Bu bendina gak apa dikek ngene pangkling maneh dia pangkling maneh piye mbak iku saged kendali bersaged lho kok angel ngapesane wong jadi dongakno ae kok jere wong awake dhewe ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim jarine kon Rahman Rahim kon welasis ke semua makhluk jadi
kepengin iso entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi kambek para jin para demit para nganu kabeh dadi kanca iku. Lah kok sampean kok mangkel nek mbek jin iku lho lapo? Wong iku makhluk Gusti Allah ya diperintah kabeh ya nure Gusti Allah. Jarine nur malaikat, nur jin, nurullah, nur insan, nur Muhammad. Iki lah ya padha nure Gusti Allah to. Bedane wujude dhewe-dhewe, makhluke wajahe dhewe-dhewe, kabeh ya diperintah Gusti Allah, tugase dhewe-dhewe. Kan gur ngono tok. Kabeh ya ibadah nang gone Gusti Allah. Jin niku lho ibadahe paling luar biasa, Pak, timbangane sampean. Sampeyan kadang rok-rok asem. Iya, rok-rok asem. Kadang eling, kadang enggak. Lah jin sampean roh 24 jam ku ibadah dikiran. Lah sampean dongane, sampean gendeng ditungani genti. Kok dikeki apa, Pak? Meng ayat kursi. Berarti kan difitnah mentek mendel ku nggih. Lah yo gak ngono, Pak. Difitnah meneng ya gak maksudnya disikapi. Mboten jine niku lho mendel mau. Oh nggih, difitnah meneng lah. Lah tapi kan mbek Gusti Allah pun dijamin. Akmu gelem ngetutno aku, tutno ceritaku tapi tak jamin awakmu mlebu swarga. Iki lho Pak jaminane iki lho sing dadi perkara makane saking bektine ngabdine jin iki kambek ambek Gusti Allah luar biasa. Lah malaikat yang ngabdi nang gone Gusti Allah luar biasa. Lah menungso dikongkon ngabdi kok angel, ya iki akhirnya jin gak trimo. Lah menungso yang dikandani kadang eling kadang gak ngono kok di apa manusia kan diunggulno ta manusia iki. Bismillahirrahmanirrahim. Tenggene surat Al-Baqarah ayat 30. Wa il qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jere menungso iku ya iki lho, dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, aku menjadikan dia menjadi khalifah di bumi. Ya. Terus qalu atajalu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qalu innani a'lamu ma la ta'lamun. Oh niki mereka berkata, apakah engkau hendak menjadikan orang-orang yang merusak dan menumpahkan darah di sana, sedangkan kami bertasbih memujimu dan menyucikan namamu? Dia berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Niki nyeritakna sinten? Malaikat Paul gak trimo mbek Gusti Allah. Dados ngenten pripun nek menungso teng donya, wong menungso niki ngabdine teng jenengan mawon kirang. Nek jin yakin ngabdine Gusti Allah luar biasa. Walaupun bedane napa? Perintahe dhewe-dhewe khusus nggodha menungso. Tapi ibadah luar biasa jin. Lah terus malaikat yo ngono, malaikat yo bendina bertasbih. Madhepnya Gusti Allah apa? Tasbih berarti bendina niki zikirnya Gusti Allah. Padha mek jin 24 jam niki lho bendina dikiran. Lah terus menungso sampean bayangno Pak. Dikei permasalahan padha lali juga dikir yang pangeran dengan niki wau. Lah dikei perjalanan hidup akhirnya do lali, makanya mbek Gusti Allah delekno. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidana an takunu yaumal qiyamati an hadza ghafilin. Jirine ayo kabeh tak gawe cerita di dunya kabeh
kabeh iki sunnatullah kulakonono, sunnatullah perbuatanku sing apik, perbuatanku sing elek kabeh iki tutno ceritaku. Lah suatu saat tak kon ngetutno cerita kok awakmu lali, aku mesti ngelingno awakmu lewat ujian. Tujuanku lapo? Tujuanku awakmu cek eling kambe aku kan ngono. Nah niki wau akhire jenengan dilekno mbek Gusti Allah. Lah makanya nek dikek ujian Gusti Allah akhire tujuane ngelekno sampean cek di napa to berarti dudono Gusti Allah saking sayange teng jenengan. Jeneng abdine nang Gusti Allah luar biasa, malaikat ngabdine luar biasa, menungso akeh klerune. Nggih to? Ala kleru niki wau kan critakno Nabi Adam kambek Ibu Hawa. Nabi Adam kambek Ibu Hawa iki nek kleru memperbaiki kesalahan. Dadi gak dioker-oker, ancene sampean kudu sik ngene, sampean ngene, oh gak ngono. Padha-padha ngakoni kesalahan. Sing angel awake dhewe dadi manungsa kan ngakoni kesalahan, mesti dadi fitnah wong njaluk benere. Nah niki lho. Contoh sampean dikei rumah tangga, contoh dikei perbuat apa cerita dhewe-dhewe. Kebanyakan sampean tetep gak terima. Nek wis gak kuat, gak terima akhirnya sampean geblak, gak kuat apa-apa loro. Gak usah bingung-bingung Pak. Dekeken wis masalah iki pasrahno pangeran. Gak teko sampean mikir. Nek wis gak teko iki dekeken kan guru ngono to. Tetep gak terima wajin-wajin. Niki dileboni, berarti sampean gak iso ngendhalekno. Iki wis cerita. Lho ngoten lho. Intine kan sing tak omongne iki keseharian sampean dhewe to ahline. Lah niki mau soal apa? Jaman Mbak Nabi Adam kambek Ibu Hawa niki ngoten. Lah sampean dadi anak putune ya sampean terokno ngoten kan ngoten to. Intine ngoten. Pun paham to? Insyaallah pun sampai ngoten mawon. Jenengan cek roh cerita nih jenengan dhewe sampai saiki awake dhewe nganti dikelabui jin kaya ngene saking apa iki cerita Gusti Allah gara-gara mangan niku lho, mangan napa Pak? Wedhus. Lah niku wau. Pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget pengaosan dari awal sampai akhir niki bahas napa to? Ngendhaleni